Tondo saka Suwarga. Panglimbang 5 menit dina Senin wagi tanggal 16 Februari taun 2026. Kapetik saka Injil Markus bab 8 ayat 11 tekan ayat 13. Jroning prajanjian lawas akeh tokoh-tokoh hebat lan misuwur. Musa sawijining nabi kang kanthi kuwasa dalem Allah nyigar laute Birau. Elia sawijining nabi kang kanthi kuwasa dalem Allah ngedunake geni saka langit. Elisa anak murid Nabi Elia kang ndadekake tawa banyu ngemur racun kang niwasake wong akeh. Ana uga Daud sawijining raja gung Binathara kang cinandra ngalahake mungsuh kang cacahe puluhan ewu. Marang tokoh-tokoh hebat kasuwur kaya mengkono mau, bangsa Israel ngiyakini Gusti Allah paring panuntun lan pitulungan tumuju kasuwure bangsa. Gegambaran bab tokoh kasuwur isih urip ing ati lan pikirane wong-wong Yahudi kang ing jaman Gusti Yesus sugeng ana jroning regem panindese bangsa Romawi. Tondo utawa luwih trepe pangeram-eram kaya kang katindakake Musa, Elia, Elisa uga Daud kang kaya mengkono mau, kang kajaluk dening wong-wong Parisi marang Gusti Yesus. Sajake drengki, srei, jailan metakil wis mbumpet atine wong-wong mau saka sakeh kabecikan kepara pangeram-eram kang asring katindakake dening Gusti Yesus. Menawa ora nyipati dhewe, akeh kang padha martakake. Kurang apa hayo? Wong-wong lara disarasake, wong wuta kaelekake, wong budheg bisa ngrungokake, wong bisu bisa caturan, wong lumpuh lan ceko bisa lumaku lan ngobahake tangan meneh. Maewewu wong keluwen kacawisake pangan. Demit-demit lan prahara padha teluk. Kepara sawetara wong mati bisa urip. Nek ora merga dedel lan dendeng atine rak ora. Mula Gusti Yesus ngendika, satemene jinis iki babar pisan ora bakal kaparingi tondo. Dene jroning Injil Matius Gusti Yesus ngendika, jinis kang ala lan ora setya iki njaluk pratandha nanging ora bakal kaparingan tondo kejaba mung pratandane Nabi Yunus. Kanthi pratelan iku satemene Gusti Yesus kagungan pangarep-arep muga-muga wong-wong Yahudi padha ngelekake mata atine mring tandha pungkasan saka Gusti Yesus wungu saka sida. Para tresna pelem kinasih, saka wawasan dina iki bisa kadudut sawijining piwulang bab wigatine ndarbeni ati resik. Kanthi migunakake ati resik lan andhap pasor, manungsa lagi bisa nyawang Sri Yesus minangka Mesias. Panjenengane luwih saka nabi lan raja panguwasa, jalaran Sri Yesus mono saktemene Allah Putra Mesias sejati kang tedhak ana donya saperlu nebus dosa manungsa lan ngirit marang kamulyan langgeng. Karya panjenengane kang sacara sinengker kapratelake dening para nabi prajanjian lawas. Nguripake wong mati wae wis sawijining pangeram-eram kang agung, apa meneh panjenengane wungu saka sida sawise 3 dina kapetak. Muga awake dhewe ora padha gampang kena pengaruh saka wong-wong kang padha dedel lan dendengake ati, saengga ora kelangan kalodhangan nyumurupi karya asih Sang Mesias kang manjalma dadi manungsa. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit karya luhur ingkang medharaken jati diri paduka minangka Sang Mesias. Mugi kalembatna manah kawula ingkang bantat atos lan dendeng amrih saged nyumerpi sedaya kairaman paduka minangka Mesias
sarta atur paseksyan dumateng sinten kemawon ingkang kawula panggi ing sadinten-dinten. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.